Bismillahirrahmanirrahim. Wa imamuna wa yatakallamu lan bicara sapa ulama'u al-aksami ngatasi biro-biro tundumane suluh. Taratan yang dalam sambaran yakuno ana apa suluh iku sulhan dame alatene ning atase utang. Wa taratan ya ta'ala hubungan suluh bila ini kelawan kahanan benda. Wa imamuna utama kita Syafi'i ku yakulun dika Syafi'i la yasi ora sapa asul husuluh ma'wujudil ingkar sertane anane ingkar muta'alih. Faida tanaza nalikane berselisih syakhsane sapa wawan loro berisi ala kitab ing atase kitab. Hadza utaiki sahas iku yakulun dika hadza ngene kitabi utaiki kitab insan wadakalan wadaka utam kono akhar sahas akhar iku yakulun dika zaka kitabi utaiki kitab insan yakulu ngendika Syafi'i la mungkin ora mungkin apa asul husuluh bainahuma antarane syaksan hatta yukira sehingga mengakui sapa kul wahidin sama siji minum sangga syaksan mengakui analil akhar sune iku kedune sing weneh hakan apa hak fi ing dalem kitab inama wa ang sinutai hak iku weru ma'rufil qadri ora dikawrai kadare haknya sampai seberapa orang diketahui. Saya terima mongko rumahku apa suluh antara syaksan. Jadi kita sana ikrar ini. Ikrar kul wahidin minuma anal akhar haqqan fihi. Saling mengakui bahwa apa muda'alah mengakui nek mudai punya hak, begitu juga mudai mengakui bahwa muda'alah punya hak. Itu berarti dianggap ikrar. Cuma haknya jauh nilainya seberapa itu orang jelas. Terus ulo wa Syafi'i utai Syafi'i lawi kudune Syafi'i wisyatu nadrin utawi arai pengangan-angan wa akhodalan ngalap Syafi'i dari lawing dari Syafi'i min qauli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asul utai perdamaian iku bainal muslimin antara orang Islam iku jaizun la ila sulhan kecuali perdamaian ahal kang halal sulhan haraman ing barang haram au haram au haram sulhan halalan ing barang halal rawang ratang hadis sapa Ibnu Hibban usaha Yohan Ibnu Hibban yang hadis. Pada aslahna nalikane dami kita kenal mutanazi'aini antarane wong loro sing berselisih ma'wujudil ingkar sertane anane ingkar. Wa bi ay hakin wong kelandine hakik qasimu bageni ing sahas sapa al-aharu sapa sakhs sing meneh wale salan orano hale orano gunaka ing dalam kono panggonan bainatun apa saksi ala dakwah ing atase pendakwaane mudai hatta yasura sehingga yusatira sehingga mengeluarkan asyara yusiru isar hatta yusira sehingga mengeluarkan sapa al-hakimu hukman yang hukum fil qadhiyah ing dalam kasus permasalahan al-mudai hukumine ngene al-mudai utawi wong sing dakwa iku bil bainah wal mungkir utawi wong sing ingkar iku biyamini kelawan sumpah mungkir kan muta'alih lakinnal a'immah tapi ne boro imam asal sata kang telu iku kalau ngendika masalah sah bijawazi sulhi lawan wenange sulh ma'al ingkar sertane ingkar fima ingkar muta'ala fima ing dalam barang yakbalu kang
Iqbal fima ing dalam kasus ing dalam masalah iqbal kang kena suluh maling karmang fima ing dalam barang iqbal kang diterima fi ing dalam apa ataro disaling rela amala di anak penentai perkara la iqbal kang ora ditampa fi ing dalam aladi apa ataro disaling rela fala itu mengkoi kurawan apa suluh kami sri saksa ini kaya sepadane awan loro tanaza kang berselisih saksen fimraaten ing dalam wong itu kul wahidin utai saben-saben suci sangka saksen mang iku yakulu ngucap kul wahid utai mar'a iku zaujati wujudatan ingsun afiatin utawa berselisih dalam budak kul wahidin utai saben-saben suci iku yakulu ngucap wahid utawi iki ku abdi budak ingsun hadza utawi ikilah malaik balu fi ataradi laik balu iku latitam hadza utawi ikilah ada utai kelah tanazu'e syaksen mang fimra'atin iku laibal iku rati tanpa fi'in dalam hadza apa taro disaling rela ora iso mergo apa dadi bojo iku kudu ana akad ora kaya barang nek barang sareng rela iso nek bojo iku kudu ana akad ana proses bala yesu mangko rasa amal ladzi la yaqbalu fi ataradi fala yasu mangkai rasa sulhu wa sulhu fi dalam alladzi la yaqbalu fi ataradi wa hadza ta'ala la yasifu asulhu fil ladzi la yaqbalu fi ataradi iku mafarang isuru kang isara ila marang mau pal hadis alladzi tajakan kaifu jafi kan hadis wa syafi'i wal madhab syafi'i utai madhab syafi'i iku tafarrud iku ini mazhab Syafi'i dikasih yang dalam akam dalam masail sama beberapa masalah walafan walayani Syafi'i yang dalam masail ala imata salah sata yang imam telu saliyani Syafi'i walau lan ketune Syafi'i hatilatu dari beberapa dalil Syafi'i yang dalam masail minta kesan yang masail atas risu taing apa yang telani fi masirah sing dalam usap sirah Nalika wudu kiasan krono kakasna ala bakatil adha ing atas sekarine pira-pira gata wudu. Wa faro jalan isine sapa asabu. Asabe Syafi'i bil masih lawan usap rambut mang walau ala syarat dan senajan iku ing atase sak rambut fi hati ing dalam batu serasi. Wa faro jalan isine Syafi'i bisalati kelan mutus selawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bisaria yang dalam dadekno salat ala nabi ruknan ing rukun min arkanis shalah sang beberapa rukun shalah wa ghairi ala niyani salat ala nabi aksa musulhi biro-biro bagian suluh aksa musulhi utai biro-biro bagian suluh iku isnani loro suluh hati taten siji suluh nyudo wa suluh awadaten dan suluh huruf-hurufan wa yatafarra'u lan kacabang min hazaini ismaini kang hadratul andoro fa aksaman biro-biro tujuman kasiratan kang akeh wa sulhul hati tau tai suluh nyudo iku yurafi ketika suluh hati ta min ismi sama namanya suluh hati ta ayah hutta dikisen ta nyudo mudai anu sama muda'ala jis'an ing jis fi misliki mati imarat dan ing dalam sepadane nilainya bangunan asura kang angel alal musyari ing atas musyari tabu jami'il qimah apa nyerahna sakabehane aji kerta regane iku maksude musyari apa berselisih masalah rega fahatta mongko nyuda mudai anu sangka musyari misal qimah ing swarane aji kerta haji kertane saman itu maksudnya gimana kan ini saman ini memang ini hasil musannaf nah itu pada yang lain saman ke kimah itu saman itu mayatafiku alai mayatafiku benal musyari mayatafaku benal musyari wal ba'a itu saman nah kimah itu nilai harga pasaran umum itu sing pas iku tak pilih saman. Fa hatta mongko nyuda mudai anu sama mudale nisfal qimah. Ing sarone nilene rumah mang samane Mas.
arupah utawa nyuda ing serapati kimah. Fa'in hasal mengkalawan hasil apa sulhu perdamaian min gari nizain sayang tanpa berselisih karena mengkono apa al-hatu nyuda iku hibatan hibah yaitu diskon nalikane tanpa niza suwe tanpa niza wa tasri lan lumaku alai ngatasé suluh hibah mang akamul hibah alai yang ngatasé suluh sing min ghairi nizain sing ana hatu mang alai ngatasé hatu ana wis padha wa tasri lan lumaku alai ngatasé hatu mang akamul hibah apa pira-pira hukum hibah minane sane akam syaratul qabul utai syarat qabul wa in taqaddama lamun disi asulha ing perdamaian apa husumatun padu wa kana lan ana apa alqimatu aji kertane samane rumah mang denan iku utang pahat mongko nyuda sapa mudai anu sangka muta'aleh utawa pahat mongko nyuda sapa bae anu sangka misari kana mongko ana pahat iku ibroan bebasna sebagian zaman mang amma sulhul muawadah ana kono tae sulh urup-urupan fakama la istalafa mongko iku lamun berselisih sapa syaksan fi imaratin ing dalam bangunan sematafakon nulis fakat sapa syaksan ala ayutia ing atase ento aweh sapa mudai wa muta'aleh iwadon ing urup an hisati sangka bagiane muta'aleh ya ing dalam hisah diwai kit ata ardin ing sekaplinge bumi jadi wate dijoli kita atu ardin iki sulum awado jaza mengkonang apa ayu tiamang wa isyarat lan syarat ing dalam sulum awado apa barang isyarat lan syarat apa ma fil awado ing dalam huruf-hurufan halati ya kang telati awado iku ben adal wa katakun lan terkadang ana apa al awado huruf-hurufan sulum awada iku fiten ing dalam utang sabiten kang tetekaan arada kaento nawarna sapa madinu wong sing duweni utang sayara tau ing kendaraane madin ditawarna alada ing atas sing utangi muka bilat den halih dadi jole utang alladzi kang alai kang ing atas madin jaza mongko nang apa arada iku sulum awada wa guna kalan dalam kono bangunan aksamun utai pira-pira tunduman kasiratan kang akeh ukra kang ana mindak sing sulhus salam utai sulhus salam wal icara lan sulh icara wal ahliya wal khul ila sulh khulu wa iri alan diane salam icara khulu hasbatan sili akan milang-milang nyontokno sulh salam sulh icara sulh ahliya fitalik ing dalam catatan kaki alal matni ngatasi matan tapi ini kayaknya udah disebut ini sana yang dulu sorry wa masuluh ana pun taisulu ala masulih ning atase iwat sing ngalap iwat sing ora dikawarai kala itu mongko kurang ana apa suluh ala masuluh kasaksen kaya awawaan alaikang ala majul nyuluh ing atase mudha'abe sing majul ya. Majul iki mudha'abe. Nyuluh ala majul ing atase perkara sing ora dikawari. Kala itu mongko ora ana apa suluh ala majul. Kasasen kaya wawan alika ing atase sausen tenen utai utang ya akhara kutino ya wana sialan lari sawas lan akar kodro ing kadariten al mutamad kala itu ora ana apa suluh ala majul. Kalau kalan ing dalam kono bangunan kalau nutai kalau rupane inna usini sula ala majul iku atuzu nang sula ala majul mina asrikat ini za sangkarai mutus berselisih li anna sulha krono sini pertama damai kusaidul ahkam iku sini bira-bira hukum wal islam utai islam la yuri di kurang arep Islam antakuna ingin to ono
Ing ento tinemu munafaratun apa saling geding-gedingan benal muslimin badim ya sebagiane muslimin ma'abadin wa dunya utaitunya fi nadril Islam dalam pandangan Islam iku akharu iku lebih hitamin antu atia sang ento mendatangkan dunia ilan izain maring berselisih fadlan luwe angkitalin mendatangkan sangka pertempuran wahalaki angkusen harus saya berawan. Lakin Ibnu Adam tapi Ibnu Adam kota gelap itu terkadang menang melonjol wasiatu apa sifat liare Ibnu Adam ala adamiyati ngalahna ing atase sifat bangsa anak Adami Ibnu Adam kama kowe barang bisa itu kang melihat kita yang main dalam sitina wal mutanabbi utai mutanabbi ku aku berkata mutanabbi wa muradun fasutai perkara yang dikarepno pira-pira an asur kecil min anta ta'ada daripada yang tak saling zalim-zaliman sapa nufus yang dalam perkara wa anta tafana yang tak saling risa-risaan nufus. Surutu sihati sulhi utai syarat-syarat saya sulhi kusna niloro sabu husumaten siji bisi evarofatu wa ikraru khasmen dan ikrare wong sing berperkara kama kaya barang kulnakan ucap kita ucapnya ini madhab syafi'i utai madhab syafi'i ku wajib ayyaspika apa yang tahun disi as-sulha yang sulh husumatan apa farofatu Aini zam itu berselisih wa alfazulullah utai berapa alfazulu wa al-arabiyah kang bangsa Arab iku kulo lafzin iku sekalian lafaz kang aweh kulo lafzin makna yang arti gairal makna kang salian makna al-akhar yang lain hatta fi ma sing dalam barang ya saru kang pertelo apa makna sini ma iku maknan wahid iku arti siji misal kusumah iku sadaya lafaz kusumah wa niza wa atawa lafaz atawa Anisa mengkata Nisa ikwahof lebih ringan minal khusumah Nisa berselisih, khusumah berselisih Nisa akhaf Takulu berkata sirah Tanaza berselisih Sob al-qom Aik talafu berselisih qom Amata khosoma al-qom Amata khosumul qom Yang ada penentai patune qom Kawa mengkutai takhosumul qomi Iku munazaatan iku pertentangan ma'am jahadat dan satane padu semal adawati nuli permusuhan idzan alikane qul syafi'i al-madhkur mang inda syafi'i bima syafi'i la tutara kanara sihati sulhi min sab ke husumatan sang kondisi para padu semua ikrar dan nuri sang kondisi berperkara semua ikrar dan nuri ikrar amal aimah anak penuntut imam al-bakuna yang keri fayakuluna mengkainguti ka imam al-bakun lalu zuma ora ana ketetapan liniza maring perselisi walal ikrar apa suruh tidak harus nizak dulu sama kau barang siapa kau yang terdahulu apa mah itu cara imam bakun salian syafi'i kalau syafi'i suruh harus ada nizak dulu baru ikrar baru ana nizak terus ikrar lagi suruh lafu kita lamun hilang disepekno dilangno apa wasikatu dene surat bukti hutang amalau taat anak penalo apa nalikane hilang al wasiqatu apa surat bukti hutang alat dain hilang ing atas dain ngutangi surat bukti hutangi hilang dain ngutangi maring madin wa nasya nali dain qadraten ing jumlah utang wal madin utang sing diutangi ya alam iku ngerti madin bil qadri kan jumlah utang lakinna tapi ini madin ta'ama iku edo-edo uta madin watana salan edo-edo lali madin ku ing kodriten
Sema uki dan widyakati sulhun apa perdamaian Renoma antarane madin lan dain. Diakati sulh biqadrin kelawan kadar akal kang luwih sithik. Mima daripada barang utang bakang utaima iku piwasi kaya ing dalam surat bukti utang. Mustaqilan hale ngambil hasil sapa madin mang dufat dain ing lemai posisi dain sing utangi rifakti krana kelangan dain alwasiqata ing surat bukti utang watara lan terdesak sapa ada inu ila qabuli sulhi maring apa sulh li adam sitaati krana ora anane mampune dain isbatal qadri ing netepno kadari utang al musahaqi kang dihaki lau bagi dain wa fi surah mongko ing dalem ikhlas contoh layahil ora halal ilmatin kedune matin apa mabarang isafat kang ala faedah sapa matin ing mamna sulhi ma ilmi serta ngertine matin finusani iklawan kurange apa masafata wa hukmul hakim mestinya apa? Utangi madin itu 1 juta dain lali surat bukti utangi ora ana madin itu ora ngerti madin ngomong utangi mang hanya 1,5 juta masalah terus terjadi perdamaian tetepno bahwa utangi mang 1,5 juta iku ora halal, iku nuksan iki. Masafat rumah nuksan. Kudu 1 juta. Wa umul hakim utai hukumnya hakim. Maka iku matin wis ngerti nek utange mang 1 juta masalah. Wa umul hakim utai hakim iku layu fil iku ora ngalano apa hukumul hakim. Haraman ing barang haram. Walai harim lan orang ngaram napa hakim halalan ing barang halal fibatin ing dalan-dalan perkara hukum tanfidhi awamir dolah hukume melakukan pira-pira perintah negara wa humul hakim ta hukume wong sing merintah al muslim kang Islam iku ala salah satu aksamin idza amara kana perintah hakim ini iki oleh umum hakim kepala negara Islam perintah kewajiban kan kewajiban bahwa mengetahui amrin iku wajiban iku wajib bidati kelan zati amrin inna mazata sinambai apa amrul imamang ing amrin nambahi takidan ing ukuhno imam perintah wajib ditambah dadi wajib tambah kukuh perintah. Wa idza amara karena perintah imam dimandukan kan perkara sing disunatno. Perintah apa isis kok poso dhisik. Amubahin atau perintah kelawan mubah wa filan ing dalam mubah maslahatan utawi kemaslahatan lil muslimin. Seorang kok dadi apa mandub iku wajiban wa isi wajib intisalu apa nuruti amrul imam bil mandub zairan ing dalam dari wa batinan wa dautai kala amr bil mandub iku barang yang terjadi apa mata iman ing dalam selawase fa idza wada'a ketika meletakkan raisud daulah apa kepala negara al muslimati kang Islam di zaman ing peraturan peraturan al-qanunan undang-undang wa amaran perintah imam bitangfidhi kelawan melaksanakan nizam wajib mengkawajib alaina yang atas kita tasiku apa nerapno nizam wa imtisalu amri nuruti perintah rais zairan ing dalam zaireh wa batinan wa minal khatalan kesalahan an-nara utainta ningali kita al-ba'da ing sebagian ya ta'awan hal yang kemampang ba'du fitang fidhi awamir daulah
dan melaksanakan pira-pira perintah negara al-muslimah kang Islam. Wa nasma'u lan ngrung kita minun sangka ba'di mang ngucapin ngomong ini tak ninggalo sira nang kita nabi ku halikara kita wa natakhallas ulan selamat kita minadori ba sama pacek al-fulan ya kemusulan tak tinggal sira nang kita nuzawiru hale maksud kita al-faturata ing nota wa nakhudulan ngalap kita aksara ing wa'ake min hakina daripada hak kita. Pada mengkautai kelam halikum al-hukumah iku kandani pemerintah lai sarana fiku yang dalam mal sya'una pas suci dianggap halal kabeh walaupun manipulasi. Ada utawi kelah dakna tahawun dakna mang la itu kurang menang apa hadza wa haram lan iku haram ya anak kula makran sinis kabeh barang ya murukang perintah bi kelan mah sabara isudala kepala negara al-muslimati kang Islam bima ing dalam barang lesa kang ora ana fi ing dalam apa maksiatun maksiat fadilan ing dalam maslahatan utawa kemaslahatan muslimin wajibun iku wajib ittiba wa panat kulima ya'muru wa hadza utaiklah wujubul ittiba iku minta kaful muatin iku bagian sangka jamine nanggunge penduduk al-muslim kang Islam maka itu sertane pemimpinnya muslim itu harus taat. Ama in amara ana penalikan perintah rais bimaksiatan kelan maksiat fala ta'ata mongkorana ketaatan di makhlukin maring makhluk bimaksiatil khaliq ing dalam maksiat dan sehingga makhluk lakin Ibnu Hajar kalau yang ngendika Ibnu Hajar tidak kana nalikane gunakan ing dalam kono panggonan fitnatun apa coba kaki ami harfin kaya jumenenge perang au khasyal atau khawatir sapa man ala nasi ngatasi dirinya man mengkotirin sama dibunuh asisin atau di penjara intasalah mengkau nurut sapa man al-amro yang perintah maksiat mang wah nurut emang dahiran yang dalam dahire pokoknya dahiran itu bawahnya diterjang ora konangan ora desa sarahatu ba'dir rijal terang-terangane ceplose sebagainya wong lanang sing sempurna amamal hukam ana ing ngarepe pira-pira wong sing perintah. Kalau ketika ulama ina Muawiyah Tasimaya Ibn Abi Sufyan lama akoda ibu sering akati Sufyan al-Fi'ata ing Fi'at Ibni maring anak Sufyan rupane Yazid hadara mangkonakani al-Mubayata ing pembiatan sapa kasirun hakimin wujuhi ahli al-amsal sangka tokoh-tokoh penduduk kota wa min sangke kasir al-Ahnaf tay Ahnaf bin Qaisin radhiyallahu al-masyhur yang dikenal dengan hikmah kelawan kebijaksanaan kelawan bijake wa takallama lan ngomong sapa al-kasiru wong akeh minum sangka kasir yuhofen kelawan takut mudhirina hale nampakna al-muwafaqata ing cocok yang setuju nyocoki al-bi'a ing atase bi'at Yazid ila Ahnaf kecuali Ahnaf bin Qaisin fa inna wasini Ahnaf iku sakata menang Ahnaf walam yatakalam lan ora omongan Ahnaf fa kala ngucap lawan maring Ahnaf sapa Muawiyah tu mau teo apa iku laka kene sira la tatakalam hale ora bicara sira ya Aba Bahar Ahnaf wala Ahnaf nakhafu kita Allah ing kaza balaman gerono Allah naing kita wa khawfulan wati kita hukum sira kabeh yang sadaq balaman gerono Allah naing kita wa yadhkuruna lan nyebut sapa ulama fi sarahati ba'dil hukam ing dalam cepose terang-terangan sebagian ulama ma'al hukam sertane pemerintah azalama yang zalim hakim iku wong sing ngukumi wong sing hukumi adina sing perintah mal hukam sertane orang-orang memerintah zalama yang zalim-zalim wa anam lan sunnah
ba'dil ulama la yakhafuna ikrauti ba'dil ulama fillahi karena Allah lama ta'ala iman yang hukum itu yang sing itu nyebut qadiyata ahadi kibari tabi'in permasalahane salah sini penggedene tabi'in rupane Abdullah bin Tawis qala Imam Malik radhiyallahu anhu ta'ani undang insan sapa al-Mansur raja Mansur ana yang undang insan wa Abdullah lan Abdullah lan undang Abdullah bin Tawis wa kana ana sapa Mansur hakiman iku wong sing memerintah muhaban yang ditakuti yaitu lumbunuh Mansur hatta alat tuhma sehingga ing atase kecurigaan dicurigai ngono wis langsung dibunuh ora ono bukti wah sina monggo teko kita dari Mansur mang karena diundang Mansur wa akhadha ngalap sapa kul wahid dan zaman suci minasang kita maka yang panganan nunggune wahid wa kuntulan ana insan koriban iku parek minasang Mansur Cuma jelasan ilung gubati sawise insan sapa Abdullah bin Tawis Pakola mongko ngucap sapa Mansur Raja Mansur lana maring kita hadisan ita ana sira loro insan bi hadisan lan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kala Malik fasabak wani mongko kondisi ini insan sapa Abdullah bin Tawis Kala mongko ndika Abdullah Hadasani ceritani ingsun sapa Abi Bapak ingsun rupane Tawus an detika sang bayira rupane Abdullah bin Abbas para Abdullah Inna fi jahannam sunai kang dalam jahannam tananin apa pira-pira ula taldagu kang ngentop tananin wong kula hakimin ing sakabehane wong sing merintah zalimin yang zalim Wala malikun Fadhamam tu mongko ngumpul ingsun siapi ing dadat ingsun Wa kultu lan ngendika ingsun Al-ana ing dalam saiki saya muru bakal perintah Mansur Bidar biunuki kelawan mukul kulune Abdullah bin Tawis mang Kata kaya mongko berubah wajil Mansur Apa wajil Mansur Lakinau tapi ne Mansur iku sakata menang Mansur Wa kanat lana ana apa qaruratul midat botole mangsi alati yatubu kang nulis sapa Mansur minal sangolati koribatan iku parek mini sama insan wa kanal Mansur lan kaya sine Mansur arada ngarepna Mansur ayah tapi lain tong uji Mansur naing kita faqala mangko ngucap Mansur nawilani ngulungna sira loro ning insan qaruratul midat ing botole mangsi Maksudnya kanggo nulis perintah, dekret Gak bisa dibantah Kalau tinggal sama malikun Parat tu mongko ngarep insan anuna wilahin tangguluna insan daing korura lawan maring Mansur Pakola mongko ngucap lima insan sapa Abdullah bin Tawis Mah aja la tunawil aja nguluna sirawu ing Mansur Kultu ngetik insan ini ada krono apa Wal Mansur utawi Mansur biasmawi krungu Mansur kala ngucap sapa Abdullah bin Tawis Lala menawa Mansur iku iritu ngarepna Mansur ayat suka yang nulis Mansur biar kelawan qaruratul midat zulman nulis ing kedzaliman fatahuyara mongko berubah wajah Mansur aksara kelawan akeh wa zaman tulan ngumpul insun siapi yang bagian insun bil maratisanya untuk kedua ambalan yang kedua khofan krono khawatir min ayasila sangin tak sampai ing siapi prosasun apa betik minjami sang getai Abdullah bin Tawis rikurbi krono parke Abdullah bin Tawis mini sang insun Lakin al-Mansur tapi Mansur iku azza iku aku ngaring atas Mansur ayak murah perintah Mansur juga tuhan bunuh Abdullah bin Tawis wa kala ngucap Mansur lana maring kita bila syatin wal tiba lawan gaya bahasa sing mereng-mereng kumang jumeneng sira loro anu sang kala Abdullah bin Tawis dari kalau teng kono kiam iku mabarang kuna kang ana kita iku nabi nubre kita Memang Kala Malik
Pangres namangka metu kita wana utai ingsun iku daman ngumpul nasihabi ing bagian ingsun. Wani dari kalian mangkang kono dina maju tora sering-sering ingsun iku arif ngerti ingsun libni Tawus kedune ane Tawus. Abdullah bin Tawus nang fadraw ing keutamaan Ibnu Tawus al-Kafira kang gedhe alena ala ngatasi kita radhiyallahu anhu wa Malik lan Abdullah bin Tawus. Wa utai kala hale Tawus mang hale Abdullah bin Tawus iku min kuatil iman iku sangka kuate iman wasikotilan percaya bila iklan Allah. Ma'rifatu aqwali ulama utawi ngawarai pira-pira aqwali ulama tazidu menambahi apa ma'rifatu aqwali ulama talibal ilmi ing sing guru ilmu nambahi sikotan ing pengetahuan atau pendidikan sikotan nambahi ing pendidikan Islamiyatan mengetahui sikotan ing pendidikan Islamiyatan kang bangsa Islam. Pati asalu terkadang takok sapa sailan sing takok limada krana apa tadkuruna nyebut sira kabeh aqwalul ulama ing pira-pira ulama wala imam. Walimada lan krana apa la taktasiruna orang ring kesira kabeh ala qauli Syafi'i ing atase dawuh Syafi'i mata maslakine. Langgeng sapa al hadiruna wong sing hadir iku tafiina iku anut ing mazhab Syafi'i. Wal kitab utai kitab alladzi yudarras kang ti pelajari apa ladzi kitab iku ala mazhab Syafi'i. Kitab iki nakulu jawab kita Isahabu disunatkan di taribil ilmi apa ma'rifatu aqwali ulama apa ngawari pira-pira ulama wala imali iddati asbabin karena wilangan pira-pira sebab minta kesang asbab ana utai sini talib kat ihtaji kadang butuh talib lah maring aqwal misal sulhi kumpamani suluh la yasiku rasa sulhu indah Syafi'i ila bada ikrarin kecuali sawise pengakuan wa hadza utai kelah suluh bada ikrar iku niku masalah sing asing ya ana ukuran sing kakon iku ida hasala nalikane hasil apa kelor pengakuan saufa mengko angel asuh apa akad perdamaian wa minaran sangking asbab ana talibal ilmi utawi sunung sing loro ilmu indama ya talib ketika ningali sapa talibul ilmi wa tasiulan luas sapa talibul ilmi luas pengetahuan wa ya'rif lan ngerti talibul ilmi aqwalau min dawi ulama wa hujjah hujjah dasar ulama wa tilata mangting dalil ulama tatakawan mongko terwujud indah insani talib apa saqafatun apa pendidikan Islamiyatun kang bangsa Islam syariatun kang bangsa syara semakot yataru nuli terkadang terdesak sapa al muslim wong Islam al mutaqi kang terikat di mazhabin lan mazhab ayanan kang ditentukno terdesak ila taklidi madhabin maring ana madhab akhir yang lain wa khususan wal ashabil waswasa ing pira-pira sing duweni waswas wala bin hajar ya wajib al waswas sing atas sing waswas ayat tali apento melihat waswas al aqwal ing atas pira-pira kol kaya malam mangko menggunakan waswas bi ai qolen kan dine qoli Allah tatamallaka supaya ora mengendalikan ing waswas salah satu godaan setan al-hukukul musyarakah pira-pira hak yang diseputani milik bersama nuhibbu dengan kita anatakallama yang bicara kita finahiyati hadat terus akhir iklan pelajaran bicara anil hukukul musyarakah sama pira-pira hak yang diseputani al-hukukah utai hukukah ikatakallamuna bicara hukukan anadil hukuk sangai kila pira-pira hak sama mangkai kopo ya semua al-hukuku tai hak al-masyarakat yang sekutani al-hukukul masyarakat utai pira-pira hak yang sekutani kumis luturuk ikus padani jalan ki wae wong akeh bersama pangan kok tai saben iku arep ngarep noman ayusri ayin tong ngetok noman rasanan ing cendhela suwewen alat tariki ing atas ndure dalan ayam utawa nama sakifatan yang payan onang dure dalan wong hal ya juzu apa tau nang lau bagiman
amalu apa ngerjakno apa rasanan au sakifatan wa ana saban karo te ngarep noman ayat yang tanya leh noman asyaban ing kayu ala diteri ing atas tembok tanggane man ala juzo nang apa wat ulau bagiman la juzo nang apa wat ulau bagiman la anal huquqa karena sine berhak al maliyata kamu saharta wal irdiyat lan bangsa kehormatan wal badaniyat lan bangsa awak fi syariah al-islamiyah iku muhtaramatan iku dimulyakno wa musanatun lan direksa walau sahal lamun ngalala sapa wahid nang siji habatan ing sawiji mimil kiwari sama milik liyane wahid zulman ngalala secara zalim qalu ngendika ulama yakfur mangko kafir sapa wahid ya nau karena sini isahalla iku isihanatun nyamprehna fi syar'i ina fi syar'i wali anal muslim lan karena sini Islam iku muhtaramun dimulyakna fi mali ing dalam bandane muslim wa fi irdilan ing dalam keprawiraane muslim wa fi tamilan ing dalam ketai muslim kama asal kaya wasiat sapa Rasulullah SAW fi hajjatil wada ing dalam haji pamitan wa unakalan ing dalam kono bangunan hadis sanudai hadis an Abi Hurairah mana utai artinya hadis iku ngene kala ngendika sapa Abu Hurairah kudu ngalapo sira kabeh ing makalah mini sangesun wa ilam tusirra senajan ora nyeneng makalah kuming sira kabeh inna Rasulullah SAW kala ngendika Rasul la yahiku ora berhak dijalin kedune tangga ayam na apa ento nyegah sapa jarau ing tanggane jar minwat asabi sangga nyalena kayu jar ala didari ing atas tembok jar padahal hadis monggo taikal hadis rada iku nolak ing hadal hadis ashabun ashabul hadis ashab kita Syafi'i fil adila al-ukhra al-amal kang umum biana ing dalam sunai kelakuan kala itu zarawana lau bagi jar wadu apa nyaleno ashab ila firidahu kecuali kelawan ridane jarihi mang secara Abu Hurairah iki tangga kok ditempleki disendeni kayu dening tanggane iki ora kena ngarang kudu gelem kudu lila itu Abu Hurairah tapi banyak hadis-hadis yang menjelaskan itu tetap ora kena kudu untuk ridane mergo iku kae wong liya omahe wong liya ora iso diintifa oleh orang lain dengan nyendekno kayu nyendekno apa nyalek gandare utawa nyalek kalau ngendika ulama li anna sayyidina Umar bin Khattab marra kelewatan sayyidina fi jiwari Darul Abbas lawan menanggani lewatan kelawan tetanggane omahe lewatan kelawan sandinge omahe Abbas para among ningali Umar mizaban ing talang waro alan ning berpendapat sapa Umar ana ing sune mizab rubama yadur iku terkadang melarati apa mizab binas fa amara mangko perintah Umar dikali kelan bedol mizab Awa utawa utai Umar kala aiku bedol Umar yang mizab biati kan asane Umar Fahara jamang kaum ya sopal Abbas wa kaum liko Abbas maring Umar ina hadal mizab sini kelatalang wadu aiku nyalena wing hadal mizab sopa Rasulullah SAW biati kan asane Rasul berarti iku akan diganggu berarti iku mesti bener ya mesti sah ya mesti masa nyalena Rasul Wala Umar, wallahi demi Allah la yu'adan naik jenis bakal dibalik no mizab wala diutai wang yu itu yang balik no ala di mizab itu yatlu'u munggah muncul sopa aladi atau munggah sopa aladi muncul sopa aladi ala zahri yang atasnya kekeringsan Fajalasa mengkolunggu sapa Sayyidina Umar Ibn Khattab wa ta'ala alam
munggai sapa Sayyidina Al-Abbas ala zahri ing atase kekere Umar wa ajalan balekno Abbas al-Mizaba ing talang ila makani maring panggilan Mizab. Fa udah mangko ngambil bizalika kelan fil Umar mang sapa Abu Hanifah. Ngambil ini anal insan aisri apa ento ngetono insan rosanan ing cendela suwewan wa wiran lian rosan. Fa ini saka mangkalaman mengadu minu sama insan sapa rajulun wajib mengwajib izalatu apa ngilangi rausan. Faida sakan alikane mengadu minu sangka rausan sapa rajulun. Faida sakan alikane mengadu minu sangka insan mang rajulun sama lanang wajib mengwajib izalatu apa ngilangi rausan. Jadi cara Abu Hanifah selama wong liya ora keberatan, ora ngadu, ya kena ngetokno mangklongno sendilo suwewen nggone jalan raya, nggone tanggane, ngarepe tanggane, tapi ketika diadukan lagi wajib izalah. Wa Syafi'i utai Syafi'i mazhab utai mazhab Syafi'i iku wiqaiun iku mazhab sing bangsa kenyataan yang terjadi. Umumnya nek cendera suwewen mah apa nek terlalu ndek mesti ganggu. Mulane enggak boleh ngetokno cendera suwewen sing terlalu ndek. Walaupun urung ana sing ngadu. Walaupun orang sing merasa keberatan. Laisizu orang menangno Syafi'i mazhab Syafi'i amalama yang melakukan barang ya dulu kang membahayakan apa ma bil muslimin walau lam yura'arid senajan ora nentang ing mamang sapa ahadun hukukul jar pira-pira hak tangga wa yasudamna yaksa apa yang buka jar kuatan ing cendela dari ing dalam tembok jar lakin yahrum utawi haram ale ing atas jar ayudi apa entang larakno jar jaro ing tanggane jar minasang kuah kaya ndura entang ning alijar ilani sai maring wadone jarihi minasang kuah kaya nadara mangkala meningali sapa jar minasang kuah kalau ndika ulama ya juzu mangko menang dicari ketune tanggane jar ayarmi apa ento balang sapa jarihi ku ing jar mang kana sapa mangkalamun makanane sapa jari mang ku ing jar mang nyawate kena jar sehingga motoe sing disawat sing nginceng mang uta masalah bahadrun mangko iku disiak-siakno ora ana ganti rugine sing disawat tangga mang nyawat maring tangga liya sing nginceng bojone jar mang. Badran mangko iku disiak-siakno artine ora ana ganti rugi. Ora